Engko nek sido dadi mantan rolas teri to. Engko belah wedhus loro. Madang arep saiki ngene saiki sesu mernake ngaruhke karo Lastri sing bakal dawet kuwi. Ya, sing bakal dawet kuwi udu Lastri kuwi. Coba. Ya, bakal dawet. Heeh. Iki dapet Pak Ai sing ayu wae lho. Ayu wae lho. Lastri bakal dawet sing ayu. Nah. Terale dhewe lho. Alah ingin tangin. Tak pinter dhewe, tak bagis dhewe, tak entung tak entung, tak bagis dhewe. Iki aja mbok pangan. Aja mbok pangan iki mboten enak iki. Mengke mboten pareng. Sik semute nyaruwus.